Keong Mas, ing jaman biyen ing kraton Daha manggon ana raja karo putrine loro. Ing sawijining dina, Sang Prabu nimbali putrine loro amarga bakal ana tamu saka kraton kahuripan jenenge Raden Inu Kertapati. Putri-putriku mrene, Nduk. Ana apa, Bapak? Apa bapak nimbali kula? Iya, Nduk, sesuk Raden Inu Kertapati saking Kraton Kauripan badhe rawuh. Lajeng apa hubungane kalih kita Rama? Bapak wis gawe prajanjen ngarep bepisahan. Segera rapi kali Raden Inu lho, Ma. Candra Kirana. Nuwun sewu, Bapak. Lalu arep menyang bumi. Apa asih Rama? Kirana seneng banget. Ayo bodhe nyiapne kabeh. Nalika Dewi Galuh iri marang Kirana sing duweni rejeki lan rejeki rabi karo Inu Kertapati. Niat Allah kanggo ngugurake Kirana uga ana ing pikirane. Dheweke uga ngunjungi gubuk kagungane penyihir. Nyuwun pangapunten wonten tiyang ing keber. Enten apa Cahayu? Aku butuh piturunanmu. Aku kon nyapa iki? Aku pengen kowe nyindir Candra Kirana. Nggih, kula bakal nyindir Candra Kirana ben ora iso tunangan karo Raden. Matur suwun pitulunganmu. Esuke Candra Kirana tindak menyang pasar tuku barang-barang kebutuhan kanggo nyambut Raden Inu Kertapati sesuk. Bali saka pasar, Kirana lewat kali. Ing kali, Kirana dicegat déning wong wadon tuwa sing elek. Wong wadon iku penyihir sing didhawuhi Galuh supaya nyihir Kirana. Candra Kirana, piye kabarmu ha? Koyone sampeyan seneng banget dino iki. Sapa kowe? Menengo, aku ning kene dikongkon ape nyihir kowe dadi keong. Kok arep nyindir aku? Apa salah? Ngongkon aku ngene iki mbak seneng ya. Galuh, ora mungkin sampean mesti ngaku. Wahahaha. Wes menengo, terima nasibmu. Ora. Candra Kirana dikutuk dadi keong emas lan dibuang menyang kali. Nganti kedadean ing desa Dandapan. Ing sawijining dina ana Simbah lagi mancing nganggo jala. Keong emas kecekel ing jala. Keong emas mau banjur digawa mulih lan dilebokake kendi. Wah, ana keong iki. Tak go mulih wae. Nganti meneh, aku golek iwak. Arep golek iwak, yen ora oleh karena ana apa? Nganti sore Simbah ora entuk iwak siji, banjur Pak Putri mutusake kanggo mulih bae. Nalika wis tekan omah, dheweke kaget banget. Amarga ing meja ana panganan sing enak banget. Simbah takon dhewe, sapa sing ngene panganan iki? Semono uga ing dina-dina sakteruse Simbah ngalami kedadean sing kaya ngono. Esoke Simbah pengen ngintip apa sing kedadean nalika dheweke golek iwak. Simbah banjur etok-etok menyang kali golek iwak kaya biasane. Banjur menyang mburi omah kanggo ngintip. Ora let suwi, Simbah kaget banget amarga begitu emas ing kendi mau olah wujude dadi perawan ayu. Bocah wadon mau banjur masak lan nyiapke panganan ing meja. Amarga kepingin weruh, Simbah wani ndhawuhi putri ayu mau. Sopo kowe Cahayu? Lan asale saka ngendi? Aku Candra Kirana sing dikutuk dadi keong emas. Nyuwun sewu nak, Mbah mboten ngertos. Panjenengan tiyang pundi? Ya wis, sampeyan iso nginep sedina teng mriki. Matur nuwun, Mbah. Dene Pangeran Inu Kertapati ora gelem meneng nalika ngerti Candra Kirana wis ilang. Dheweke uga goleki kanthi nyamar dadi wong biasa. Penyihir akhirnya ngerti lan malih dadi gagak kanggo nglarani Raden Inu Kertapati. Raden
Kertapati kaget banget weruh manuk gagak sing bisa ngomong lan ngerti tujuane. Dheweke nganggep gagak iku sekti lan nuruti dheweke senajan Raden Inu diparingi arah sing Sopo kowe? Kuwi tenang, aku lagi goleki Putri Kirana toh, yang bisa gagapan. Ngendi wae kok ngerti tujuan perjalanan? Lah kowe sopo? Ora usah ngerti sapa aku, iki lakonono omong aku. Nggih, matur nuwun sampun maringi patulungan. Sawise mlaku rada adoh nuruti pituduhe Gagak, Raden Inu ora bisa nemokake desa Dandapan. Ing dalan Raden Inu Kertapati ketemu karo Simbah sing lagi luwe, banjur diparingi pang. Ternyata Simbah iku wong sekti kang becik nulungi Raden Inu saka Gagak. Apa Mbah? Ngene. Mbahe berang-berang dino urung mangan. Oh, niki Mbah wonten pangan kecil. Nggih. Saule, aja ngatekne omongane Gagak. Sejatine penyihir niku ngewenehi arahan sing salah. Lajeng punapa Mbah? Aku ngetoske kali kuwi sampean mengke bakal nemokake desa Dadapan. Matur nuwun Mbah, kula ajeng lanjutne lelampahan punika. Nggih Mbah. Nom. Sakwise mlaku pirang-pirang dina, Raden Inu tekan ing desa Dandapan. Dheweke nyedaki gubuk sing dideleng kanggo njaluk banyu ngombe amarga persediaane wis entek. Ing gubuk dheweke kaget banget amarga ketemu Candra Kirana. Akhire sekti penyihir mau ilang amarga pas rawungan kuwi. Wonten gubuk. Mungkin aku iso leren nek rene karo oleh banyu, sawise aku ben mlaku adoh. Loh, Candra Kirana, Raden Inu kok ning kene? ditane dawa wis berang-berang dina aku goleki sampean. Ki ayo padha mulih. Bapakmu sedeni. Matur suwun sanget wis gelem nyelametke aku. Sopo Kirana? Iki Raden Inu sing diceritakne Kirana wong kuwi. Kirana ayo mulih. Keluarga mesti kangen karo. Kaya iki, Mbah bakal melu awake dhewe menyang kraton lan manggon karo awake dhewe. Akhire Raden Inu ngeterake Candra Kirana lan eyang sing apik-apik menyang kraton. Lan Candra Kirana nyritakake tumindahe Dewi Galuh marang Sang Prabu. Sang Prabu njaluk ngapura marang Candra Kirana lan kosok baline. Dewi Galuh banjur nampa paukuman kang pas amarga Dewi Galuh rumangsa wedi banjur mlayu menyang alas. Acara manten Candra Kirana lan Raden Inu Kertapati lan pesta kasebut rame banget akhirnya urip seneng.